Aku kon golek butuh paling. Ya. Ambakura video syuting. Buat kanca-kanca sinoman, gue pilih samangking sangat lagon. Mas Prismadi. Ya. Janjane dek aku wis rindu. Wis rong taun lawas ora ketemu. Eling-eling dek jamane semono. Runtang-runtung anane ora ono liya. Grup pengajian. Ora toyo ana teklek kecemplung kalen. Timbang golek dik sing becik luwung balen. Saesti wis dadi anteping kalbu. Tak belani jiwa raga tulus sing ati. Banyu Bening Production. Ya ya. So so. So so so. Janjane dek aku wis rindu. Wis rong taun lawas ora ketemu. Eling-eling dek jamane semono. Runtang-runtunganane ra ono liya. Ora kaya ana teklek kecemplung kalen. Timbang golek dik sing becik luwung balen. Saesti wis dadi anteping kalbu. Tak belani jiwa raga tulus